Piro cah? 68 cah. Anakku belum dia. Waduh, tak bisa. Soger. Saya tamaran anakku, pada dolapo-lapo iki. Duh. Roh, lho, ini cipu ditepak ya. Jo, aja. Iki waya udan, Pak langsung tak boto. Tuku kok udah dhisik. Aja. Sakit Pak iku. Udah dhisik. Kita botone urung garing kok. Jeteles. Ora apa-apa, penting tuku. Engko ae yo, nek Pak wis lunga. Engko dit ya. Engko kowe njoba. Yo, anteni kene yo. Yo. Sip, anteni sik yo. Yo, tak jikok yo. Nemu iki kancaku apik iki. Wah, kena dakal iki. Kon tuku rokok. Duh, aku ngapain cukup duit deh. Pak itu rumah cara yo. Macam keluru Diki, kamu cah. Macam begini wis. Dah, iki opo? Lupa kamu. Wah, lupa malah sendiri. Asli kok tau dong. Wis. Lupa tak jiko. Di. Belum. Ya, yo. Wah, jan. Belum Nang wis Tuh cek. Isik yo. Gue bar iki ngodolan yo. Yo, Gue nek sing Pak malah nek roh gue. Langsung lunga yo. Cah. wah, enak iki. Yo. Tuh jerom. Gue nek roh Pak ye. Aku mlayu mono dhek yo. Yo. Gue serti aku niku no. Ti. Yo. Nang Gue suwet delik. Yo. Sip. Langsung teh Hubung Pak ora ono. Si. Enak yo jerom. Wah. Syukur teman. Wah, musik kok yang ngomong. Itu lu ngomong. Duit kok kita kok. Rokokku dijipuk. Muka yang ngomong. Gua sak parangane tak aneh dasi. Wis lah. Bocah kok kurang ajar. Cah beli rokokku bocah Pak. Iki rokok aku sing njaluk. Aku tak jotosi. Aku mau dimana Pak. Iki rokokku aku jero Pak. Kongkon Pak mau. Iki. Ora iku marah-mari anakku kowe. Ora Pak, ampun Pak. Anakku mau kon jiko. Arahe piye? Ampun ya. Ampun. Tak gawe bel desa kowe ya. Lu coba. Kongkon Pak. Ora tak gawe bel desa. Besok Pak. Besok. Bayi bungkuk. Aku Pak. Mungkin dia apa? Wah. Bayi itu kurang ajar. Itu aku bayi itu. Aku dikongkon iki. Mana nih sopo? Dikongkon iki ya Pak. Ora nanti. Masurane sunara. Aku kon jiko. Baik sampe. Aku perlu duit ra ono, Pak. Tetek njek ngomong, dipakai. Iya, Pak. Lah aku ndek ra duwe yo. Ngomong tak? Iya, Pak. Maaf ya, Pak. Wes semua. Halo guys. Hey. Subscribe, like dan komen channel ini ya di bawah ini. Iya, guys. Biar YouTube kita semakin maju. Ya. Like dan komen sebanyak-banyaknya guys. Oke. Ini mana? Oh, terus mau sama. Kok kalian? Jadi, tuh kan mau rajin ya kan? Fungsi nang.